Ana wong wedok kok kulinane ngomel ae. Berarti kurang cerdas. Tenggene mriki ana wong wedok. Lho gek ngapunten. Sampai saking seringnya wong wedok, saking terkenalnya wong wedok oleh muring-muring, sampai ono lagu pancene bener omonge bapak remuk kabeh dadi la haula wala quwata. Iki jamaah apa jane? Sallu ala Nabi Muhammad. Lah terus carane pripun ben ati niki dadi apik? Carane kudu sregep ngaos. Basa yu kaji tak baleni malih nggih. Mangkane kudu sregep ngaji.